Mas Kusdy Arjuna sampun dadi Mas. Ya, Bapak Putri. Orang dadi Mas. Oh, urung. Belum dadi. Belum dadi. Oh, belum. Apa? Ngale. Hantunes doyan semongko. Orang di darah rendah ya Mas. Hantu ki darah tinggi kabeh wong emosi. Bapak kali Bapak Putri senyawi cilik kula sak kanca. Semoga para kanca pun pengatun kang jumbuh kaliyan swasono. Ya, apa lagune? Apa? Apa Mas?